Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'd. Wa bapak, para ibu ingkang minulya sedaya, sareng-sareng nonton yantipun, mugi-mugi kita anginipun ngaspikan to ilmu ingkang nafi, tentasaken lantaran kawilujengan kita sedaya, donya ngantos dumugi akhiratipun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalat innal muluka idza dakhalu quryatan afsaduha wa ja'alu 'izzatan ahliha adillah wa kadzalika yaf'alun. Qalat dawuh sapa ratu Bilqis, innal muluka sak temene pira-pira ratu utawa pira-pira raja iku idza takhalu nalika padha mlebu sapa muluk koryatan ing siji negeri, afsaduha mongko padha gawe rusak sapa muluk ing korya, waja'alu lan padha dadake sapa muluk aizzatan ing pira-pira kang padha muli aizzat aliha ing pira-pira kang padha mulyane penduduk Korea, adillatan ing dadi ino, wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono afsadu yaf'aluna padha nglakoni sapa muluk, wa inilah saat temene ingsun Bilqis iku mursilatun wong kang ngirimake ilaihi maring Sulaiman sak kaume biadiyatin kelawan ngaturi hadiah, fanadiratun mongko nuli ningali bima kelawan apa yarjiu bali sapa wong-wong sing padha diutus, falamma jaa mongko nalikane wis teka sapa utusan teka Sulaiman ing panjenengane Nabi Sulaiman, kala banjur dawuh sapa Sulaiman, atumidunani apa to padha mbantu sapa sira kabeh ing ingsun bimalen nganggo bondo, fama mongko utai apa iku atani fama mongko utai apa iku atani maringi ing ingsun sapa Allah Allah, fama mongko utai apa wae atani kang wis maringi ingsun sapa Allah Allah iku khairu li bagus mimma katimbang barang atakum kang wis maringi sapa ratu Bilqis ing sira kabeh mimak kanthi barang-barang atakum wis maringi sapa Allah ing sira kabeh bal antum balik utawi sira kabeh iku biadiyatikum kelan hadiahmu iku tafrakuna padha bungah kabeh, irji baliyo sira ilaihi maring negara Saba, maksudnya penduduk falana tiana mongko bakal nekani temenan ingsun ing kaum Saba bijenudin kelawan pira-pira bala tentara, laqibala kang ora kemampuan iku mujud elato kota lahum maring wong Saba biya kelawan junud, wala nukhrijana melanjuti bakal ngetokake temenan sapa ingsun ing utawa ngusir sapa temen ingsun ing penduduk Saba mina saking negarane, adilatan halipodo ino wa mutai Saba iku sogiuna podo ino kabeh, artosipun kira langkung qalat innal muluka idha dakhalu koryatan afsaduha wa ja'alu aizzata aliyya adillah wa kadhalika yaf'alun. Bilqis berkata, sesungguhnya semua raja bila memasuki suatu kota atau negeri
Setelah mengalahkannya, maka mereka mengadakan perusakan-perusakan di dalamnya dan menjadikan orang-orang yang mulia dari penduduk itu menjadi orang yang hina. Dan demikianlah yang mereka lakukan. Wa inni mursilatun ilaihim biyatiyatin fanadiratum bima yarju'al mursalin. Dan sungguh aku akan mengirim utusan kepada mereka dengan membawa hadiah dan kekuatan. Wa inni mursilatun ilaihim biyatiyatin fanadiratun. Dan sungguh aku akan mengirim utusan kepada mereka dengan bawa hadiah fanadiratun, dan aku akan menunggu apa yang akan dibawa kembali oleh para utusan. Falamma jaa Sulaimana qala atumitunani bimalin fama atanillahu khair mimma atakum. Maka ketika para utusan itu sampai kepada Nabi Sulaiman, dia Sulaiman berkata, "Fama atanillahu khairun mimma atakum? Apakah kamu akan memberi harta kepadaku? Apa yang berikan kepadaku lebih baik daripada Allah berikan kepada kamu? Tapi kamu merasa bangga dengan hadiahmu. Bal antum biyatiyatikum tafrahun. Irji'ilaihim falanatiyannahum. Kembalilah kepada mereka. Sungguh kami pasti akan mendatangi mereka dengan bala tentara yang mereka tidak akan mampu melawannya, dan akan kami usir mereka dari negeri itu secara terhina, dan mereka akan menjadi hina dan hina." Intikane pun Raja Aratu Bilqis, "Idza dakhulu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata alhiya adillatan wa kadzalika yaf'alun." Ratu Bilqis menika ngendika, umume raja-raja sing teka ana ing negeri, sakwise negeri iku dikalahke, nah, raja sing masuk ana ing negeri itu bakal gawe kerusakan. Gampangane pimpinan mendarat nang isor, ngoten nggih. Pimpinan kok mlebu nang negeri-negeri utawa nang kampung-kampung iki bakal ngerusak. Dadi innal muluka idza dakhulu qaryatan, apabila raja atau pimpinan negara sing padha mlebu ing kampung, padha mlebu ing daerah-daerah, sawise daerah iku dikalahno, iki pimpinan utawa raja-raja mau bakal gawe kerusakan maring penduduk niku. Lan wong-wong sing padha mulya-mulya ing penduduk iku bakal didadekno wong sing ina. Iki dikanipun. Wa ini mursilatun ilai bihadiyatin. Nah, terus Bilqis ngendika, "Ini mursilatun." Sak temene ingsun iku kongkonan karo wong supaya nggawa hadiah, ngaturi hadiah karo panjenengane Nabi Sulaiman. Engko jajang kok kepiye? Tanggapane Nabi Sulaiman iku kepiye? Kersa nampa apa ora? Ngaten nggih. Falamaja Sulaiman nalika utusane Ratu Bilqis iku padha teka ana ing ngersane Nabi Sulaiman. Nah, panjenengan Nabi Sulaiman ngendika, "Atumidunani bimalin? Apa kowe kabeh padha bantu aku masalah bondo? Apa kowe kabeh padha bantu karo aku?" Aweh bondo, "Atumidud fama atanillahu khair mimma atakum." Peparingi Gusti Allah iku apa luwih apik apa peparingmu? Tegese apa sing diparingi saking Gusti Allah iku apa luwih bagus katimbang apa sing diparingi nang sliramu?
Fal antum bihadiyatikum tafrahun. Bahkan kamu bergembira dengan hadiahmu. Wis tekok wis sing penting seneng baik kowe hadiah karo aku. Irji ilaim falanatian naum bijunuti. Wis saiki bali yo. Kembalilah pada mereka. Sungguh kami pasti akan mendatangi mereka dengan bala tentara yang mereka tidak mampu akan melawannya, dan akan kami usir mereka dari negeri itu. Janji kok Ratu Bilqis ora gelem teko nanggonku, ngaten? Nabi Sulaiman ngendi kok, engko bakal tak tekani. Bolo tentara sing kowe kabeh ora bakal bisa nanggulangi utawa ora bisa mampu, ngaten. Dan iki ngendikanipun Bilqis ngendika ratu, ratu niku wedo nggih. Nek Muluk ra lanang, raja nggih. Nek raja-raja wedok ya padha karo ratu ra wonten. Nah, ngomongi Ratu Bilqis niku umume pimpinan-pimpinan sing padha medun tegese padha masuk nang daerah-daerah. Sawise daerah iku dikalahke dening pimpinan iku, pimpinan iku nang daerah bakal gawe kerusakan, nang jerone daerah iku bakal gawe kerusakan. Mau njuk wong-wong sing padha mulya nang kono dadekno ina. Akhire terus mundi, ini mursalatun lahim. Bilqis menika ngaturi hadiah dateng panjenenganipun Nabi Sulaiman. Engko jajal kepiye Nabi Sulaiman iku? Nek panjenengan bener-bener aku karo ngijini, karo dikti utawa nguji karo Nabi Sulaiman, kersa nampa apa ora? Titeni engko nek ora kersa nampa, berarti dhek iki nabi. Nek kersa nampa, berarti ora. Nek nabi ora kelakon kersa nampa, iku nek temriki lho nggih. Nek nabi jajangku kersa nampa apa ora? Ini nek kudu nabi engko kersa nampa, berarti nek raja gelem nampa, ini nek nabi ora gelem, ngoten niku. Niki nanggon hae Nabi Sulaiman. Dados Ratu Bilqis menika ngaturi bondo kalian Nabi Sulaiman. Lajeng Nabi Sulaiman ngendika, "Atumidu nani bimalin, apa kowe kabeh padha mbantu bondo karo aku?" Fama atanilau khair, peparinge Gusti Allah iku luwih apik apa luwih apik saka peparingmu? Paham sedaya nggih? Janjane iki bondo sing diweke sampean nang aku iki luwih apik apa luwih apik peparinge Gusti Allah? Nah, lajeng niki wae kula matur, Ratu Saba utawa Ratu Bilqis menika rak kirim utusan supados ngaturi hadiah. Intine engko Nabi Sulaiman ki kersa nampa apa ora? Ra ngoten nggih? Lah nek kersa nampa berarti raja. Nek ora kersa nampa berarti nabi, ra ngoten? Nah, keterangan ngeten. Yen nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nggih pernah nampi hadiah saking yang sanes. Pernah nampa. Lajeng iki rak Nabi Sulaiman iku durung sampe istilah gurung nopo plek rak dereng. Lajeng saiki kok Ratu Bilqis ngekei bondo nang ingsun, apa bondo ing sing diparingke iki luwih apik saka raja saka napa Ratu Bilqis, apa luwih apik saking diparingi Gusti Allah? Ha terus terangke mawon, nek duit negara niku wong limaslahatil ummah, kanggo kemaslahatan umat, tidak diberikan kepada perorangan. Ra ngaten. Nah niki usana akhire Nabi Sulaiman ngendika ngaten, terus nampi.
Musa iki luwe apik apa bondo sing saking Gusti Allah karo saka sliramu ki apik sing endi ra ngaten. Dan akhire engko janji Ratu Saba utawa Bilqis ki ora gelem teko kene engko bakal tak tekani. Bolo tentara sing dhewe engko ora mampu arep nglawan bolo balaku. Alajeng akhire pun tersengeten. Nek bondo negara, bondo negara iku kangge apa limaslahatil umat, kanggo kebaikan masyarakat, tidak diberikan kepada perorangan. Paham nggih? Nah, tadi niki Nabi Sulaiman cara jane kan njuk mboten kersa nampa. Apa bedane hadiah karo sedekah? Lah nek hadiah iku nek atur-atur nggih to? Atur-atur nek sedekah ya sedekah. Maksude jeneng atur-atur iku saka ngisor munggah. Nek sedekahke saka dhuwur medhun. Paham menika? Atur-atur iku ibarate contone masyarakat ngaturi Pak Lurah utawa masyarakat umum ngaturi Pak Camat, ngoten nggih? Gampane nek murid ya murid atur-atur karo guru. Lah nek guru kok ngowahi nang murid iku kudu hadiah. Sedekah. Ra ngoten. Lah nek nabi, nabi niku estunipun mboten nampi kalih sedekah. Ane hadiah nggih monggo, ra ngoten. Tapi pada satu saat pernah nampa ning nampane mriku mboten kangge pribadi ditasarupke dateng tiyang sanes. Paham nika nggih? Dadi niki anak Ratu Bilqis niki isih teka-teki Nabi Sulaiman ki bener-bener nabi napa raja. Akhire karena tidak menerima dadine oh nduwe keyakinan nek Nabi Sulaiman ki tetep nabi kudu kok raja. Paham nggih? Dadi nek raja gelem nampa, nek nabi ora gelem nampa. Akhire Nabi Sulaiman mboten nampa, mergo jawabe dos mudi takone. Pemberiane Allah karo pemberiane sampean ki apik endi? Ra ngoten ta niku? Langkung sae sinten menika? Langkung saking Gusti Allah. Lah, semanten iki mengenai masalah pemberian. Apa kula matur, bondo negara iku limaslahatil umat. Krana kanggo kemaslahataning masyarakat, tidak untuk pribadi. Paham nika? Tadi karena limaslahatil ummah ya harus digunakan untuk masyarakat tidak perorangan. Nah, kalau untuk perorangan nah itu namanya tidak betul. Dan orang yang diberi hendaklah mengerti bahwa itu adalah uang pemerintah. Kalau uang pemerintah itu untuk kemaslahatan umat tidak untuk pribadi. Paham nika? Upama asa niki cara gampangane moti kowe ora gelem napa saka kono saka sapa kae pak kae pak kae lah pun ngertos sing digenno iku kula ndek keyakinan iku apa duwite dhewe apa ora isih samar-samar to lah nek gurung dadi pimpinan mungkin duwite dhewe mungkin. Anjo saiki upama wis dadi pimpinan apa ya mungkin iku ora duit negara. Lah, oleh karena itu lebih baiknya tidak perlu diterima. Karena apa? Iya nek iya, nek ora. Nek barang remeng-remeng niku nek nang cara agama Islam dikatakan subhat. Wa subhatu haramun. Nah, ngoten. Bukan mengenai masalah keharaman itu tidak, karena belum jelasnya itu. Ya betul, orang yang diberi sesuatu itu tidak wajib meneliti asalnya barang. Wong dikei barang ki ora wajib niti-niti asline barang. Ora wajib. Lah upama panjenengan tak aturi gedang, iki sampeyan panjenengan ra usah Joko Kian takon niki saking pundi moti? Mboten usah.
sampe tak kei duit Pak Sudinya sampe tak kei duit mangewu nggih ngoten mawon mboten perlu Pak Sudi muti sampe kok aweh kula niki uang saking pundi mboten perlu latas alu an asya'a intub dalakum tasukum ora usah takon engko nek ditang nek takon dijawab malah rekoso intine orang yang diberi sesuatu itu tidak wajib meneliti asalnya haram. Paham nggih? Dadi nek sampean tak kei duit 5000 sampean ora usah kokean takon. 5000 wis kok ngendi moti? Ora usah. Lek nyopet apa lek nyolong ora urusan. Iki ora urusanmu. Wong sing diwehi iki ora wajib niti-niti asale barang. Mudeng nggih? Mane Qur'ane latas alu an asya'a in tubadalakum tasukum ra usah kokean takon nek dijawab ndak malah rekoso rangaden Pak Suti takon motis kon iki apa Pak Suti tak kei nangka agare mangan mana mangan kokean takon Pak Sutinya tak kei nangka nggih ya wis tampa sampun. Nah, terus bapak kok takon niki sengen pundi mukti halen nyolong beri omah kuwi amat kan waduh halen nyolong kenge mangan apa boten jenengan boten wong wis ngerti kok dengan pengikraran itu dengan pengakuan itu tidak boleh menerima tidak boleh menggunakan mergo ngerti nek barang iku lek nyolong pengakuane ra ngoten ACC nek ora mang takon kei nangka nggih ujug-ujug terpangan ora takon iki muktis kok tiga ujug-ujug teko kei nggih matur nuwun manang pangan lewat lewat pemuangan nganti sewarek Pak Sudi tak kei ngerti apa mau iku lek nyolong lek ngerti iki wis sakwise mah mangan lah hukum iku nempleke nang ndi ra ngoten to niku lah hukum iku nempelin nalika mangan. Nah, waktu mangan iku ngerti apa ora? Aku ora ngerti kok. Pokoke mukti iki ngekeki nangka karo aku. Banjur gandeng aku ngelih. Wis tak pangan sak beton-betone barang. Tak legi kabeh ben kris wareg. Mandang wis wareg aku dingerteni. Nek nangka sing tak pangan iku lek nyolong. Hajar piye? Ha wis lebar kok. Wis lebar, lebar mangan. Sing terkena hukum itu rak ketika makan. Nek wis mangan itu berarti sudah terlanjur, wis kadung mlebu, wis orang lakoni. Iki ndak apa-apa. Hajar piye wis kadung mlebu, dituntek ngoten. Ndak. Senajan iki barang colongan sampean orang ngerti kadung mlebu nang meteng. Iki ora wajib dilogoki ben muntah. Ngono ya ora. Wis kadang mlebu ya wis. Wis alhamdulillah wis wareg ngono mawon. Nggih ta nggih? Lah nek sadurunge wis ngerti barang haram anjur kepiye? Ora kena gunakake. Mulane hukum iki nempel pas waktu mangan. Apa definisi hukum? Ah niki lha mulane hukum iki dikei ngerti sih. Definisi hukum khitabullah al-muta'alliq bi af'al mukallafin sing jeneng hukum iku ra peraturane Gusti Allah utawa peraturane Rasulullah yang dibebankan kepada perbuatan manusia yang sudah mukallaf. Itulah peraturan hukum haram wajib sunat makruh napa mubahah iku dibebanke nang perbuatane menungso sing semukala. Nah, perbuatane menungsane sebate mangan nopo? Ya nalika mangan niku perbuatan makan itu bisa halal, bisa haram. Lah nek sing diparingi iku barang haram otomatis lek mangan ya haram. Ora ngoten. Dadi aja salah paham. Mulai kula sok matur, nek celeng kuwi halal po haram? Ora ngoten to nggih? Ya ora halal ora haram. Sing bener ya ora punya hukum, tidak punya hukum. Dadi salah nek cara wong umum kok
Jalan ini haram, ndak haram. Asu ya ora halal. Jalan ya ora haram. Sebenarnya tidak punya hukum. Sebab sing seneng hukum itu peraturan yang dibebankan pada perbuatan manusia yang sudah mukallaf. Ini aja salah paham. Jalan ora haram, gak kurung kusono termule. Wah ngaji gon mau tike jaleng ora haram nek ngono mau tike ngalal ke jaleng aku iko pelak mulane nek ngomong utang kerungoke pengajian iki using lebokke kabeh maksude aja mung separo-separo stugel kemanjon. Dadi kula nerangke jaleng ora haram bukan berarti halal, ngeten nggih? Antara saiki celeng ora halal bukan berarti ora haram. Sing bener tidak punya hukum. Ngetah mboten? Ane ora duweni hukum ya ora duwe sing duweni hukum ke menungso. Lah upama sampean gak angon bebe nanggon leleran nanggon tanduran wong liya. Nah, terus bebek digaeke ana ing tanduran iki bebek ora dosa lek ngrusak iki ora apa-apa. Kena-kena mawon. Ah sing salah iki sing angon iku. Nggih to? Perbuatan angon bebek, angon bebek kok leboke nang tandurane wong liya sing gurung tangi isih cilik-cilik. Lah nek bebek iki ora duwe hukum. Ar ngrusak ya ora dosa, ngrusak ya ora dosa padha mawon. Lah sing terkena hukum kuwi wong sing angon bebek mau. Mula upama ana pitik kok menculat nang panjenengan, mlebu nang omah upamane. Ha kok sampe mlebu nang omah sampe mecahke piring, iki piringe iki dipecahke dening pitik, mongko sing glimpangke pitik, iki pitike iki ra dosa. Saleh sampean kok ora ditutupi lamange. Lho ora ngoten to? Ngerti ana pitik pirang-pirang iki ya kudune ditutup lamange supaya aja mlebu. Anjur saiki ana wong angon bebek ana ing tanduran sing gurung ana seminggu gek sedina rong dina. Sampan jengkel karo bebek, bebek pentungi sampai tekle kabeh. Nah iki sik mentungi iki salah, goblok iku. Nggih kan? Nek bebek ki ora duwe hukum, ora duwe salah. Bebek aja pentungi. Pentung ana sing ngangon ngono. Ya aja. Diurus dengan cara yang baik. Ngoten lho. Aja kok pentungi bebek mergo bebek tidak punya hukum. Mulane bebek ngrusak ya ora dosa, ngrusak oke ya ora dosa, sithik ya ora dosa. Sing jelas bebek tidak punya hukum. Lah sing duweni hukum iku perbuatane menungso. Ana pitik mlebungan panjenengan, sampean ro pitike suwengit banget. Mergo apa? Lera duwe. Aku kepengen pitik kuwi ning aku ora gablek. Suwengi tepol pentung wae sikile. Pentung sik tek tekle. Lah iki pitik ora salah kok dipentung iku sampean dosa. Aksok kapan-kapan tetap diwales karo Gusti Allah. Wong iki aturane pitik ora kena dipentung kok sampean mentung senajan mentung pitik iki wong ora hak ya tetap dosa. Ayo sing penting iku njuk lawange ditutup supaya pitik ora mlebu, ora ngoten. Mudeng mboten? Lah kembali pada hukum. Tadi saya sampaikan hukum iku apa? Peraturan, peraturane Allah atau peraturan agama, ngoten nggih? Peraturan sing dibebankan kepada perbuatan manusia yang sudah mukallaf. Nek niki ra rapate umum teni ngomong ini. Nek umume wong ki nek jaleng haram napa mboten? Haram toh? Haram nek cara umume wong, nek cara muti mboten. Ora cara muti cara kitab. Nek muti ra mung cara ngimawon. Jaleng haram napa mboten? Nek cara umume wong?
haram. Asu haram napa mboten? Haram. Nek cara sing sak mestine mboten. Jalan tidak punya hukum, karena tidak punya hukum tidak haram. Anjing ya ora haram. Ning makan anjing hukume haram. Makan celeng hukume haram. Lah nek harame kuwi nang kon celenge, ha iki berarti manusia apa-apa sing dikenani beban hukum iku perbuatan menungso. Ngertos to ya nggih? Asa iki nek entok haram napa halal? Tidak punya hukum. Entoke ora halal ora haram. Anelek nyolong. Ah, nyolonge kuwi sing haram. Ana wong duweni suket dicolongi wong. Sing nyolongi duweni wedhus pirang-pirang. Pancur lek makan iku, lek makane wedhus iku dicolongke nanggon wong liya. Intine wedhus dikei suket colongan. Wedhus ana 5. Nelek gadho kabeh. Banjur direke nanggon suket colongan. Wis lauke cemplungke pakake wedhus. Ha iki wedhuse kira-kira haram napa mboten lek mangan suket? Eh? Iki colongan kok ora haram piye to? Napa? Es bobo tak matur nggih. Wedhus iku mangan suket colongan, iku haram napa mboten? Terus mundi, Pak? Haram napa mboten? Rungokke. Wedhuse 5. Dipakani suket colongan. Aku ora duwe tanah, duwe niki mung wedhus tok lek gadoh. Tak pakani suket colongan. Nah iki aku makani wedhus colongan, iki terus wedhuse iki haram apa ora? Nah terus aku lek makani haram. Ana ora pakani mongko dosa. Ayo. Dosa mboten? Lek makani iki ra apa-apa. Nyolonge iki sing ra kena ngono. Ngerti mboten? Sampun paham nggih? Nah, berarti wedhuse tidak terkena hukum haram, ning lek nyolong sing hukume haram. Sampun paham? Ini satu masalah. Nah, nomor loro. Gandeng wedhuse iku saben dinane iku dipuakani suka colongan mawon. Wis saben dene colongan terus. Nah terus saiki disembelih, iki wedhuse halal apa ora? Lah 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 lah. Apa? Halal mboten? Wedhuse sing dipangani suket colongan iku tetep halal. Nggih kan? Lah, aja salah tampa. Senajan diparangi dipakani suket haram. Ana tembung haram ki ora nanggon perbuatane menung nusa. Nek wedhus ki ora ngerti halal, ora ngerti haram. Dadi senajan wedhus iki dipuakan isu kecolongan, disembelih yo halal. Dipangan yo enak. Nah, ngoten lho. Mudeng mboten? Nah, biasane ini gelem ngaji nanggon moti anger gelem ngrungokke tenan, insyaallah mudeng utawa paham, nggih. Cara kasarane wis sak goblok gobloke wong. Ngaji karo moti asal ra turu mawon. Insyaallah paham. Ra ketung mbuh ming sepira paham. Sing duweni hukum niku menungsa napa kewan? Menungsa. Ngaten nggih? Berarti anjing, celeng tidak punya hukum. Lah hukum iku ra mung gampangane sing paling gedhe haram, wajib, sunat, mubah, ra ngerti nggih? Aniki haram iku termasuk apa jenenge hukum-hukum sing tumatrap ana ing perbuatane menungsa. Sampun paham? Nah, niki terus kembali datang kalau wau. Upama aku iki diparingi duit saka pemerintah. Nah, kembali nanggon iku.
iki jur aku iki kepiye? Kena nampa apa ora? Lah berdasarkan latas alu an asya'a in tubdalakum tasukkum. Nek berdasarkan iku ya rapopo kena-kena mawon ning sing luweh ngati-ati wong iku wirai. Wong akan kuat agamanya harus wirai. Dengan wirai itulah orang akan kuat agamanya. Tegese wong wirai iki wong sing gelem ngrekso barang haram. Lah yo nek sing dikeke aku iku barang sing halal, nek sing haram aku ora ngerti. Ha mulo nek kanggone wong wirai, kanggone wong sing ora wong sing gelem ngrekso barang haram, duit negara iku ora gelem nampa. Mergo ngerti nek duit negara iku limaslahatil ummah, kanggo kemaslahatan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Ibrahim Ad-Dasyuku, Syekh Bahauddin An-Naqsabandi, Syekh Abdul Qabi dan sebagainya. Itu mboten wonten ingkang kersa nampi duit-duit negara. Napa? Ngerti lima selatil umat. Ning upama cara grabyagan, upama hemoti takai duit, nggih. Kengen apa mboten? Asal ra usah kokean cerewet. Tegese iki ora usah kokean apa? Takon kae wong nggih nyang Pak Padang tak kae nggih saya mudi ra usah nah ngoten mawon nging ampun nah nanging kanggone wong sing wirai kanggone wong sing ngrekso barang haram iki ora kersa nampa lah nuduke wong iki nek gelem ngrekso barang haram wong iku berarti wong sing kuat agamane. Nah, nek arek kepengin kuat agamane supaya wirai. Ngaten nggih? Mudeng mboten? Nah, nelek kena nampa ya kena wae wong aku ora ngerti, ra ngoten to? Dikae dhuwit nang negara terserah kenging-kenging mawon. Ha moko mira kena. Lanjut kepiye? Sampeyan kudu iso nerangke. Mau lek muni kena ki mergo nganggo dasar ora usah kokean takon nek dijawab ndak rekoso. Rangaten? Ngombe wedang kopi, kopine lek tuku nang warung. Takon karo bojone, "Bojo, Nun. Iki kopine saka ndi?" "Sing warung, agulane. Angke saking warung." "Durus. Warung ngendi?" "Nggon mbok tijem ngono." Takon mbok tijem. Buat tijem niki tumbasi saya pun digulani saya Megelang. Saya Megelang saya ngetoko nopo saya ngetoko niki golei. Terus durus tekan Solo Klaten. Mana tekan kono puro tebu-tebu sing duyoi anjing. Burung dilebokke nang pabrik. Waduh. Ming bot-bot are ngombe kopi sak cangkir lek ngurus tekan Klaten Solo. Markosa to? Nah, mulane Allah memberikan kebijaksanaan la tas'alu an asya'a in tubdalakum tasukum. Ora usah kok kian takone didhei wong dikei wong teko meneng mawon. Teko trimo. Wis alhamdulillah. Lah nek arep ngati-ati, wah nyuwun ngapunten kula sampun cekap. Ah nek arep ra gelem, nek arep wirai monggo. Langkung sae. Paham menika? Nek arep ngati-ati wirai. Mula kanggone wong sing agamane kuat ora gampang nampa pawewe wong liya. Syekh Abdul Qadir Jalani ora kersa nampa atur-atur saking pemerintah, saking pimpinan negara, saking makilipun mboten kersa. Napa? Ngerti nek duit negara iku kanggo kemaslahatan umat. Ngertos to nggih? Bau sing jeneng hukum pun wah napa dereng? Hukum iku napa? Peraturan sing dibebanke nang penggaweane manungsa. So, sing wis mukalah. Dadi perbuatan mangan anjing? Anjinge? Nah, ngoten lho. Perbuatan makan celeng? Celengi?
Mboten, celenge ora haram. Ning makan celeng hukume mangan entok? Mangan entok? Entok ngerti mboten? Ngertos e? Halane mboten? Eleng nyolong. Napa? Haram. Anak entok e dhewe ra apa-apa brutune sak buntut-buntute dilek ra apa-apa. Dhewe wae, nggih. Para bapak sapa ibu ingkang menulya sedaya. Aniki mengenai masalah hukum. Kira-kira jenengan saged paham nggih? Mula kula wau matur. Ngaji nang kon moti iki senajan nyambi guyon. Ngaji kenceng terus ya sepaneng gelis mati. Nggih to? Ayo aja sepaneng-sepaneng. Ngaji sing slow, sing kepenak. Senajan mau urung sarapan apa-apa wis engko ngenteno entek sing pira sak karepe. Ngajirin iki ra macem-macem. Ngajirin iki ana sing esuk kudu mangan. Aku nek ra mlebu nang warung ngono kek ora kepenak. Mlebu nang warung sik mangan entok dhisik. Ra apa-apa. Malane dilarisi warung-warunge wong masyarakat niku nggih. Mboten apa-apa. Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya. Lajeng kula wau mengenai masalah pemberian nggih. Aja sampe njok duweni penyono sing ora-ora. Nek ngono pandhemu mesti digeki dhuwit ora gelem ki mergo anti karo pemerintah salah. Kadang-kadang mesok napa jenenge nduga-nduga ning ora pas. Nah, tadi ana wong sok ngomong mutu ora gelem napa dhuwit negara kuwi berarti mungsuhi karo negara. Astagfirullahaladzim. Nek mungsuhi karo negara ya garane pegawe gandungakno nggih. Wong kula tetep ndungakke mawon senajan elek pejabat kok yang bos elek ndungakke sing apik. Ra ngoten to nggih? Masih didungakke semadani karo Gusti Allah utawa ora ki urusane Gusti Allah. Sing penting ud'uni astajib. Aku niku ndungakke apik kok. Sabisa-bisa nek digawe Allah ki ndungakke sing apik. Aja kok gawe Allah diwales Allah ya meng pok. Aneh digawe Allah kok ndungake apik malah ke masyaallah malah mamuke malah ngantemi aku. Bengi suwun ke ngapura. Ya Allah, muga-muga Pak Sudile ngantemi aku muga-muga di ngapura dosane. Ora ngoten. Ning kira-kira sampean bisa ngoten niku. Isa mboten? Aku ya ora ngarepan isa kok. Aku ya meng matur nek iso wong digawe apik iku gawe ya apik digawe Allah ya tetep gawe apik. Aja mbales gawe Allah. Nek ora iso ya wis meneng. Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya. Innamatu atu bil ma'ruf. Kita sebagai warga rakyat wajib mentaati dateng pemerintah. Ngaten nggih? Kita sebagai rakyat warga negara wajib mentaati dawuh-dawuhipun pemerintah ingkang mubahah utawa ingkang menang. Lah upama pemerintah kok perintah nglakoni dhateng rakyat. Rakyat diperintah supaya nglakoni maksiat mboten pareng. Tegesi rakyat ora kena manut pemerintah sing perintah maksiat. Mudeng mboten? Dadi innamat ta'atu lil ma'ruf. Innamat ta'atu bil ma'ruf. Rakyat wajib manut pemerintah. Iku nangkon barang sing wenang, barang sing ora haram. La upama perintah haram mboten pareng. Innamat ta'atu bil ma'ruf. Rakyat wajib rakyat manut karo pemerintah nek perintah itu perintah taat ora perintah maksiat. Ngaten. Ilmu ba afaratajub fi ma la ibahu balalj. Falayatsu taatu sultan wa na ibu fi masatin. Masyarakat tidak wajib taat. Ora kena taat maring penguasa negara lan wakili. Nek perintah perintah maksiat.
Asa iki nek maksiat apa jenenge maksiat ku napa to? Melanggar kanthi sengaja, ngoten nggih? Al-maksiat wa mukhalafatu amri syar'i qasdan. Definisi maksiat itu melanggar undang-undang agama dengan sengaja. Nah saiki upama pemerintah perintah rakyat supaya udara resik kabeh. Rakyat wajib mentaati. Hei rakyat, wabeh kudu kerja bakti kabeh saiki. Sing sehat, sing loro ben loro. Sing mati ben mati. Ora urusan, iki sing waras. Ayo padha kerja bakti. Iki perintah pimpinan negara kon resik kan kerja bakti. Tindake wajib. Nang ini upama pemerintah kok perintah maksiat. Hei rakyat, hei wong-wong umum, kowe supaya padha ninggalke salat Jumat. Anje kira-kira sampean pripun? Nggih napa mboten? Nah, mboten meninggalke Jumat iku mboten, Pak. Pareng. Hei rakyat, saya padha nyolong. Kira-kira piye? Mboten. Hei rakyat, saya padha gawe tato. Kenging tato mboten? Nah, dadi rakyat wajib manut karo pemerintah iku nek pemerintahe ora perintah barang maksiat. Nah, saat ini pomot. Ada asuransi jiwa. Bagaimana hukumnya asuransi jiwa? Haram, tidak boleh. Wong jiwa kok diasuransike, wong urip. Asuransi jiwa, onten mboten? Itu haram menurut agama. Terus napa? BP. Nah, inilah pupung kelingan. Tak terangke meneh. Pimpinan negara perintah karo masyarakat umum supaya melaksanakan BPJS. Pasti paham? BPJS kan ana sing 50.000. Wonten sing pinten? 20.000. Wonten sing pinten? Macam-macam ta niku? Berarti kelas-kelasan. BPJS kan badan penyelenggara terus kesehatan no jaminan kesehatan ngoten njuk kira-kira piye lah saiki upama pemerintah wajibke rakyat Indonesia supaya melaksanakan BPJS. Mbok sing selawe apa sing 50 apa sing pinten nggih 40 apa 90 apa 100 upamane. Iki upama dong wong umum wong cilik iku sing nggih mangan kowe rekoso iki njok nek kudu mbayar kepripun ora ana. Mongko rak dikudoke mang bayar. Ana ora duwe? Ayo. Bayar napa mboten? Wong ngagi mangane werekoso kok kon bayar. Itu ndak boleh. La dararo wala dirat. Iku kok idae. Tidak boleh membuat rugi dirinya sendiri, tidak boleh membuat rugi orang. Paham nika? Lah nek kaya ngono iku upama pemerintah perintah karo rakyat Indonesia upamane supaya padha nglakoni sumbangan apa dana apa iku jeneng BPJS. Ngaten nggih. Iki kira-kira dos pundi? Nek ra duwe wewe rekoso lek bare maris kok ngendi ora duwe. Kadang-kadang nggih mbayar sepisan mati wis, ra apa-apa ra masalah. Terus saiki mandang wis mbayar ping berkali-kali ora tau lara. Sing lara malah wong liya. Gak bayar sepisar, gak bayar sek 10 apa selawewu, loro setruk. Nah terus struk terus putih. Wah terus nganggo surat BPJS. Wah terus pijah. Wah
senajan gak bayar sepisan, ning aku kena penyakit kaya ngene, penyakit sing permanen. Aku coba ora masuk nang BPJS, aku ora oleh pertolongan kaya ngene iki. Gandeng mlebu aku senajan gak bayar sepisan, lah aku iki oleh kenugrahan. Akhirnya nang rumah sakit aku ora bayar. Ra ngoten. Ane sing bayar sini mungkeh rugi mboten? Rugi napa mboten? Nek ngarep-arep kaya ngono berarti padha ngarep-arep lara. Nggih mboten? BPJS iku padha karo ngarep-arep awake lara. Lah, mbok lara to aku iki mergo aku wis bayar BPJS, aku nganggur BPJS-ku. Ra ngono njeran. Nggih kan? Lah mula dalam agama kalau ada hal-hal yang seperti itu merugikan pribadi, ndak boleh. Dalam agama la dararo wala dirar. Ora kena ngrugekke nang awake dhewe, ora kena ngrugekke karo wong liya. Pemerintah ora kena gawe rugi nang rakyat, rakyat ora kena ngrugekke pemerintah. Pemerintah kudu dinot nek pancen ora maksiat. Nah saiki jajal. Ana apa ora sing wis bayar BPJS ning rung tau lara? Anten mboten? Yo kata to. Mongko iku ora bali to niku. Duwite mboten mulih. Haram. Pengumuman. BPJS menjalankan BPJS hukumnya haram. Asuransi jiwa haram menurut agama. Ana jiwa diasuransike. Ngarep-arep mati berarti. Aku asuransi tak mang. Apa awakku tak asuransike. Engko nek oleh ngene diasuransike, samongso mongso mati oleh duit kembali. Ra ngoten nggih? Nggih napa mboten? Dadi asuransi jiwa iku nek wonge mati, engko oleh duit kembali. Ra ngoten? Nah saiki nek ora mati ra ya ora oleh. Iki padha karo ngarep-arep mati supaya oleh balik duit. Nah padha padha karo BPJS. BPJS iku padha ngarep-arep lara. Wong lara kok darep-arep. Aja ngarep-arep lara. Sing lara kepengin waras mandang sing waras kepengin. Lah bayar BPJS iki padha karo ngarep-arep lara. Mula nek sakit jangan diarep-arep. Engko ndak malah bablas. Nggih kan? Pun mudeng. Asa niki upama kula perintah dhateng panjenengan. Aku pimpinan negara. He Pak, sampean supaya mbayar BPJS, ora duwe kudu mbayar. Sing gemangan jenengan ku kira-kira ora ana. Terus kan kudu mbayar iku njok priye? Kira-kira ngrugekke napa mboten? Jadi sekali lagi asuransi jiwa hukumnya agama haram. Bayar BPJS hukumnya haram. Haram. Aku ngono. Lah iya, iku ngrugekke. Lah dararo wala orang itu tidak boleh merugikan dirinya sendiri, tidak boleh merugikan orang lain. Pemerintah ora kena gawe rugi nang rakyat. Rakyat ya ora kena gawe rugi karo pemerintah. Ana upama pemerintah kok gawe rugi karo rakyat, iku ya pemerintah zalim. Ha saiki rakyat kok berani karo pemerintah? Ya rakyat sing zalim padha-padha. Aja ngunekke pemerintah zalim tok sing rakyat ora. Sama-sama, semua-sama punya hak. Mangertos to ya nggih? Nah terus saniki wong sing ahli ngaji niki pun wis ana apa durung? Sing do mlebu nang BPJS. Leren. Nggih. Nggih to? Lah aku mengimbau kok. Leren nek gelem. Gelem ra gelem leren. Apa ya? Ah iki ngaji nang karipan malah kon leren sing BPJS. Ah saiki sampean nek cara akal. Nek dong ra gablek duit, anak era sekolah wis iso nyangoni sing lagi ngliwet durung ana kudu bayar BPJS. Goleki ngendi? Calonke. Ayo, piye? Ra kena. Lah, ngene iki lho.
amar makruf nahi mungkar. Iki jenenge amar makruf nahi kemungkaran. Lah nek wis ora ana amar makruf nahi mungkar, kiamat dateng. Untung sekarang masih ada amar makruf nahi. Ngeten lho. Nek wis ora ana amar makruf nahi mungkar, menika makin dadosaken cepete dina kiamat. Nina isih gelem ana gelem amar ma'ruf nahi mungkar, insyaallah kosek-kosek alon-alon. Kiamat kaya dateng. Ning kan dajale tekan dhisik. Atur piye? Wa min amaradi khuruji dajal. Nek wis ora ana sing amar ma'ruf nahi mungkar, iku engko dajal cepet medun, cepet mencungul, ngaten nggih? Nah saya tak atur piye, Ustaz. Setengah saking tondo tandane metune dajjal taburi karihi qomi adin wasmona saytan adima, engko dajjal iku nek arep metu, sebelum dajjal keluar itu ada angin yang besar, ono angin sing gede kaya angine di zaman kaum Ad, dan ada suara, ada teriakan yang besar. Uang ini wakeh apa itu gemeruduk kabeh menungso podo krungu suara sing besar. Wadhalika iku arep ana suara sing gede, tegese suara sing suarane luar biasa gedene, angine gede banget, iku nalika wis ora ana amar makruf nahi. Lah upama ana kesalahan kaya ngene, secara agama haram, katakan haram. Aja kok meneng sebagai orang yang mengerti hukum, tidak boleh diam. Wong sing ngerti BPJS kok haram kok meneng, zalim. Asuransi haram, wong kok meneng, zalim. Khususnya wong sing ngerti hukum. Lah nek wong umum ora ngerti hukum ora apa-apa. Ngetas badan. Wong umum sing ora ngerti hukum tidak apa-apa, tapi orang yang alim, orang yang mengerti hukum syar'i, diam dengan adanya asuransi jiwa, diam adanya BPJS, haram hukumnya diam. Ana sekelem ngomongke ngenteni iki jenenge goga, apa jenenge gugur. Ora cepet metune dajjal, lha ngoten. Iki termasuk nyenyeret metune dajjal. Dadi metune dajjal ngoten niku. Ketika sudah tidak ada amar ma'ruf nahi mungkar. Wa kasrati zina. Saat ini zina pun akeh apa dereng? Akeh apa pun? Wah iki perzinaan masyarakat itu akan menyebabkan keluarnya dajjal. Kasrati zina, banyaknya perzinaan. Wasabki dima, pembunuhan orang lain. Pun kata? Nah, pembunuhan wis oke, perzinaan wis oke, niki. Wa rukunil ulama ila ulama. Rukune ulama tegese cenderunge para ulama, senenge para ulama maring wong-wong sing padha zalim. Zaman akhir niki akeh apa ora para ulama sing seneng-seneng karo wong zalim. Kata nembotan, lah iki wa rukunil ulama ila ulamati. Nek ulama-ulama, kiai-kiai wis padha seneng karo wong sing padha zalim, iki dajjal hampir dateng. Asapa sih, Bang? Sing padha zalim termasuk wong koruptor. Kiai-kiai senenge nyedaki, upama nyedaki nang kon koruptor ben wae dhuwit. Apa meneh tekan mriku? Nggih, Bang. Iki termasuk nyepet ke metune dajjal. Wataradudi ila wabil muluk, mundar mandir pada pintu raja atau pintu presiden. Wataradudi ila abwabil muluk, mundar mandir pada pintunya para penguasa. Iki wis ana apa durung? Sing dikarepake mundar mandir iki kepiye to? Kiai-kiai wis do seneng mlebu nang istana. Ngono. Mun krungu?
kiai-kiai wis okeh sing padha mondar-mandir mlebu metu nang istana. Iki termasuk nyepetke metune Dajjal. Pengumuman? Ane kene tak jawab. Wa taratu ila babil mulk iki nek cara jamna mondar-mandir nang pintune para raja utawa para penguasa. Iki nek ora tak terangke jelas ora para mudeng nek umum. Mulane nek cara saiki apa? Iki cara Arab kok. Njuk cara bahasa kampungan piye? Nah, ngono to. Cara bahasa kampung ini angger kiai-kiai iki wis do seneng mlebu metu bludas-bludus nang istana. Ha ikulah termasuk nyepetke metune Dajjal. Wis ana apa durung? Oke to niki. Jur kira-kira sing do mlebu metu ki rasane bangga napa mboten? Bangga. Nek Syekh Abdul Qadir Jilani ora seneng mlebu metu nang kene ora kebene kok mlebu metu. Ana pejabat mohon gitu kok biasa mawon. Malah saiki kadang-kadang wah cucup tangan, mbok cucup silite sisan. Mbon paham. Mulai dadi pejabat pemerintah kok iki panjenengane jenenge agama karo negara ki ngoten niku kontradiksi. Wa yakhruju min nahyatil masyriq tusama dasrabatin. Wong bengkatan nggih, kiai-kiai sing mlebu ana ing istana. Nek lahire ketoke gagah napa mboten? Bangga. Mlebu nang istana kiai-kiai udeng-udengan, ketuk aji kabeh nggih lho. Serbane kawak-kawak. Le mlaku mbungku-mbungku. Steki duit oke, wah porin. Porin napa mboten? Orang itu jajane ngelec. Napa? Ngelec. Rapi. Ngerti ngelec? Ngomong niku ngerti mboten niku ngelec. Iki bahasa alus. Ngelec iki napa? Oh, aja diserahke. Ngelec iki bahasa alus. Kaya dene apa iku? Ya ngono kuwi lah. Enggak. Wayakhruju min nahyatil masyriq, dia akan keluar dari negara timur yang dinamakan negara apa itu negara timur Dasrabadin, Madinul Hawazun, Madinul Asbihan. Wayakhruju ala himarin, besok Dajjal itu akan keluar mengendarai himar. Wahwayatan usahab biyadi wayakhudul bahara ila kabai. Dajjal iku numpak himar wahwaya tanah walusah bisa nggayuh mega dhuwur napa mboten. Nek bancek nang segara hanya ilal ka'bain mung sak polok sak mata kaki. Lautan yang besar, lautan yang dalam iku nek Dajjal mancik gogok-gogok nang laut iku mung sak poloke Dajjal. Nek ngadeg bisa nggayuh mega, nek nang segara mung sak polok utawa sak mata kaki dua. Wastadilu fi uduni himari khalqun katsir. Mau kalau matur Dajjal numpak napa? Himar. Dajjal iku tekane sok sekodara Irak dan lingkungannya. Setelah membuat kerusakan terus jajah dunia, numpake numpak himar. Himare iku kupinge saking uambane. Wastadilu fi uduni himari khalun katsir. Okeh wong-wong sing padha iup-iupan berteduh di telinga himarnya Dajjal. Okeh wong sing padha ngiyup nang kupinge himare Dajjal sing ditumpaki. Ngertos? Berarti kupinge himar sing ditumpaki Dajjal niku ombo banget. Sebab apa? Khalqun katsir yastadillu fi udhuni. Wong akeh sing padha berteduh, sing padha ngiyup ana ing kupinge himar sing ditumpaki Dajjal. Wan kutubil adi arba'ina yawman.
Gogok nang alam dunia, nang bumi 40 dino. Watak waya, summa tatu syams. Engko nek wis 40 dino, kan jamane dajane kok ana setahun kok dene sebulan. Angkita nggih, sebulan kok dene napa? Ah niku dadi niki gogok nang bumi jaman 40 dino. Engko nek wis 40 dino nang bumi tatlumu syams yauman hamra, matahari akan terbit kelihatan merah. Eling engko nek wis sak mongso-mongso matahari mendungul, suasana dunia kok merah dajal hampir gitu ge kok hampir keluar apa iku engko bakal arep lebariku arep ana kelanjutan meneh ngoten lho. Tadi nek dajal wis 40 dino banjur apa? Tatlu syams yauman hamra, muncul matahari, suasana dunia merah. Manis merah, wayoman sofra, saiki merah, sesok ganti kuning. Wayoman sauda, setelah itu diganti hari lagi hitam. Merah, kuning, hitam. Isping telu, gitu. Sumayasil mahdiyu wa askaru. Kemudian setelah suasana dunia merah, suasana dunia kuning, suasana dunia sudah hitam, kemudian Imam Mahdi yang telah muncul itu Imam Mahdi beserta tentara-tentaranya bertemu dengan Dajjal. Setengah bertemu dengan Dajjal, Imam Mahdi dibunuh oleh Dajjal beserta anggotanya 30.000. Puatan ini karena Dajjal. Setelah Dajjal membunuh itu, fain hazimud Dajjal, Dajjal sausi maten Imam Mahdi karo bola balane 30.000, kemudian lari. Setelah lari, Isa Ibnu Maryam diturunkan dari langit. Allah menurunkan Nabi Isa. Nabi Isa turunkan dari langit, nanti akan bertemu di Masjidil Aqsa nanggon menara napa putih. Nabi Isa diturunkan dari Allah dari langit, turun di menara putih di Damaskus. Nah, temriku niku mangke akan bertemu. Akhirnya setelah Nabi Isa turun di menara putih, wahwa mutamil bi imamatu hadra, Nabi Isa turun nang menara putih nganggo jubah, nganggo serban yang hijau, karo nyangkrat pedang, nganggo gelati sing cendak utawa gelati nek cara sadiki tombak sing ora dawa dadi cendak. Akhire Nabi Isa mencari Dajjal, akan kelihatan atau akan bertemu nanti di dekat Masjidil Aqsa. Disitulah Nabi Isa membunuh Dajjal yang dulunya Dajjal membunuh Imam Mahdi. Nah, sekarang Imam Mahdi sudah ada belum? Sampun. Bonoten urung kok nang kene. Hancur Dajjal, ana ora? Dajjal bonoten dereng. Onten ning gurung muncul. Lah Imam Mahdi wis wingi-wingi tahun 13 iku wis ana ning gurung weruh sampean. Ora weruh to? Anang Jawa. Aku ya urung weruh padha wae. Ning sosuke iku Imam Mahdi wengi urip. Imam Mahdi niku ora lahire tahun 255. Ngoten nggih? Bulan Nispura. Sa'ban, Nisfu Sa'ban. Angetan. Nggih, mboten? Ana mulak Sa'ban to niku? Nah, terus nek cara buka nang kitab Kasyfur Risalah pengendikan Imam Suyuti. Nek donya niku diitung saka hijrahe Nabi. Hijrahe Nabi saking Mekah Madinah iku ngendikane umure bumi niki ora luwih saka 1500 tahun.
Nah sekarang kalau dihitung tahun hijriah itu tahun berapa? Piro? Sewu? Katakan terus pinten? Kapan doso? Sekawan. Raja mingkari 6 tahun. Kena pembuatan. Ayo. Piye? Niki Imam Suyuti Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti ngendikaken nek diitung umure bumi menika nek diitung saka hijrah Nabi saking Mekah ngantos dumugi Madinah iki ora punjul tidak lebih 1500 tahun. Nah, terus sekarang hijrahnya Nabi ke Madinah itu sudah berapa tahun? Gampangnya tanggal hijriah ke tahun piro ngono saiki? 1440-an, ngoten nggih? Ajo saiki tekane 1500 iku 1500 tahun iki kira-kira pirang tahun maneh? Non? Hitungan dewi. Aku ora ahli hitung. Aku mengetahui kawro nek cara nang kitab Kasyfur Risalah Imam Suyuti ngendika ngoten Nabi nalika hijrah nang Madinah diitung saka niku ora punjul saka 1500 tahun. Nah terus saiki iki kira-kira tahun hijriah iki tahun piro? 1500 kawan doso. Aduh saiki tekane 1500 tahun ke piro? Swita. Anjur kira-kira ki nek ngono iki proses lho nggih. Iki diomongke umure bumi. Iki ra engko nak proses macam-macam iki. Alamat-alamat kiamat masih gede-gede kok macam-macam. Ha niki kira-kira jenengan kepengin menangi napa mboten? Mboten menangi. Kepengin menangi mboten? Muga-muga aja menangi nggih. Mulane jenengan gelem ngaji mriki alhamdulillah untung gelem ngrungok-ngrungokke kiamat. Sampai percaya kiamat ya luweh ora ya luweh ning kiamat mesti datang. Innad dina lawaqi. Nggih to? Innad dina lawaqiun. Al-Qur'an inna dina sesungguhnya agama sesungguhnya kiamat itu lawakun pasti terjadi. Kiamat ke mesti teko. Sampean seneng rungok ke kiamat ya luweh ora seneng ya luweh ning kiamat tetap kiamat pasti. Itu dadi keimanan kula panjenengan sedaya nggih. Sebagai orang muslim wajib percaya anane dina kiamat. Sampean sengit romati ya tetap mati. Ora seneng yo tetap mati. Nggih kan? Mati bojo nerake kiamat wae meden-medeni aku njuk marah pesimis. Nyambute gawe njuk maneh ora patek srek. Lah kula namung ngejak panjenengan aja do ngongso karo donya. Paliyo ngibadah nang Allah. Ngertos mboten? Supaya apa? Mengko ben bali iki bali nang ngarsane Gusti Allah dalam keadaan baik tegese nggawa iman. Allahumma amin. Ngertos to ya? Kula arep ora ngejak nang kon sing aneh-aneh ndak, sing tak jake mengak kula ngajak kula keluargaku panjenengan sedaya tak ajak supaya ngibadah nang Gusti Allah bisa dadi wong salih utawa nah niku sing tak jak nggih. Muga-muga senajan kula jenengan wis do nglakoni dosa sing kuwak. Mun nglakoni dosa kawak dereng? Mpun. Dosa sing gwedhi? Dosa nganu? Mpun dereng? Nah, muga-muga di ngapura karo Gusti Allah. Ibu-ibu wis ana sing do bakul apem apa urung? Sing do bakul apem leren le bakul apem. Ngerti mboten? Ngerti ora apem? Ora apem sing dipangan dhuwur ke ora lho. Apem sing ting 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 nek ditutuk. Ngertos nggih?
Naren to padang kesane Gusti Allah sing wis yo wis muga-muga di ngapura karo Gusti Allah. Pursane iki sing api-api mawon mulai nglakoni barang sing apik sing elek-elek tinggal kabeh. Alon-alon nggih. Aja putus asa. Mergo nglakoni dosa gedhe terus sisandene jangan. Arpa dosa gedhe nanging Gusti Allah isih gedhe pengapurane. Ngoten nggih? Sing biyen nyolong leren. Sing isih adol apem leren. Sing isih adol lapis leren. Sing biyen nyolong suket leren. Saiki skosite tobat dateng Gusti Allah sareng-sareng kawe kula nggih. Kula dereng sae. Aja sampe ngamang nggih. Nek ngono motif sampe oh dereng. Kula niku tasih padha jenengan mawon. Ah sampean niku melalui ape bengi istighfar terus nggih to. Wabil ashari hum yastal pirun bengi gelem istighfar. Qalilan minal laili ma yajan bengi gelem tahajud kabeh. Rampun doa ajik to sampean. Lah aku malah durung ngajek. Jenengan mangane ping pinten pisan? Pisan. Esok to napa awan sore? Napa? Oh esok awan sore, ora ngandel. Nek ndelok potongane wong tegak-tegak, nggih to? Kupluan kabeh resik-resik ibu-ibu kita kerudungan kabeh ayu-ayu. Iki mergo lek dandan apa mergo imane menceret? Ora ngandel. Mungkin muga-muga saking sregepe tahajud bengi. Amin nggih? Muga-muga ngono lho ya. Ana orang tahu guys, muga-muga saka sithik latihan-latihan alon-alon. Karo sapa? Bareng-bareng karo muti alon-alon nggih. Ah sampeyan takon, nek ngono muti ra tau tahajud, ya sing padha mulai bareng-bareng kalih kula. Ajar saka sithik nggih. Niat rakit ngurung rekangat usalli sunnata tahajudi rakaataini lillahi ora muni usoli ya ora apa-apa apa Allahu akbar wis meneng rasma usoli usola usoli wudu ki ora kudu nawaitu wudu A nawaitu wudu B ora usah ana nawaitu A nawi B piye ora usah maca apa-apa sing penting niat kerentek nang ati. Mula ngaji tetap memerlukan keikhlasan nggih. Ngaji kula panjenengan sedaya muga-muga dingapura Gusti Allah. Amin. Muga-muga digolongake wong sing takwa dhateng Gusti Allah. Kita sedaya dadi golongan wong ahli swarga sedaya. Muga-muga paring ana ikhlas sedaya. Amin. Sik maca selawat sik nggih. Istighfar apa selawat? Oh nek selawat yo sisandene mau ngadeng go. Ngadeng monggo. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, asyraqal badru salam alaika, salawatullah alaika,
anta nurung pau kanur anta ing si ruwali anta mis bahusudur ya nabi salam alaikak ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, Allahumma ighfirlana dhunubana wa amdina li masyaikhina jami'a al-haqqin 'alaina jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan jamaah pangosan menika panon pangapunten dosanipun, tetep iman islamipun, panon manfaat ilmunipun, panon berkah rezekinipun, panon berkah yuswanipun, panon tentrem keluarganipun, panon sukses cita-citanipun ingkang dipun ridani panjenengan sebab kan fadhlipun panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan kiyo para alim lan para kiai, para ulama waketo bersatu padu negakaken agami panjenengan li'la'i kalimatillah. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan negari kita Indonesia menika ngel paringono aman tentrem ayem masyarakatipun sedaya pejabat pemerintahipun so aparatipun paringono pitedah sedaya ngersakan undang-undangipun kan fadhlipun panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan yang kang ngaos kalian kula ingkang sepalan ingkang anem dados golongan ahli swarga sedaya, dados golongan ahli swarga sedaya, dados golongan ahli swarga sedaya dipun tebaken saking neraka, dipun tebaken saking musibah, dipun tebaken saking bencana sing sifat rahmat panjenengan. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata mabrur ya aziz ya rabbar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.